Dumateng Romo Kiai DRS Abdul Aziz MM wekdal kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dereng ngantuk nggih Bu nggih. Terakhir kantun gongi. Ibu nggih. Lek cara wayang ngoten jame wis setengah malam kantun goro goro. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Qa'il fi kitabihil azizil karim wa huwa astaqul qa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. La tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siru sabaqal mufarridun. Manil mufarridun ya Rasulullah? Qala alladzina uhtiru fi dzikrillahi ta'ala yad'u dzikru anhum awzarahum. Amma ba'd. Stuwaya para alim, para masyayikh, para habaib, para pinispuh, para sepuh, tokoh agami masyarakat, Bapak Musbika yang hadir pada malam hari ini yang dimuliakan Allah. Kaulon dari mukadimah yang awal dan seluruh dari jajaran para santri Baitur Rahmah, seluruh Jawa Tengah dan juga dari sekitarnya yang dimuliakan Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kaula langsung mawon nggih Pak Bu nggih. Allah niku matur ngeten. Innallaha yudafi'u ay rafi'u anil ladzina aman. Sak temene Allah niku ngangkat derajatipun sedaya manungsa sing wonten dodo kula, dodo panjenengan ini ada stempel, ada modal aman. Iman itu dipunterangaken kalian Allah. Ya ayyuhan nadzina amanu qurullaha dzikran katsira.
wasabbihuhu bukratan wa asila. Lakune wong iman niku dipun terangaken, dipun perintah kalian Allah, wong sing atine, rohanine, sirine dikir dateng ngarsanipun Gusti Allah. Oleh zikir nangarsane Allah niki kathiron oke banget wilangane. Sampai kapan niki para rawu batasanipun? Wasabbihuhu bukrotan wa asila. Esok tumekaning sore, sore sampai tumekaning esok. Waktan ba'da waktin, jam yamini pendak jam yamini. Nikulah orang-orang sing duk dodone ono imane dateng ngarsani pun Gusti Allah. Hakikate menungso dipun angkat wonten ngarsani pun dat di sisi Allah, itu adalah orang-orang sing oleh sambung wusul nang Allah, syuhud nang Allah, khudur nang Allah. Boten di saat kita pegang tasbih belaka atau di saat kula mbek panjenengan di majelis zikir, lisan ati tangan sik nyambung nang Allah, keluar dari majelis zikir ati roh sirine menungso hengkang mboten nyambung dateng ngarsa. Itu yang belum bisa dinamakan tumastakomu. Tapi wong-wong sing ati rohanine koyok manae Kanjeng Nabi ingkang dipun terangaken kalian Syekh Abdurrahman At-Tibai wonten tiba, di sana ada keterangan qalbuhu la yang funu ala yanamu ala killil khid mati ala da'wami muraqib. Roh sirine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam layang ful ora tahu pedot, ora tahu lali walayanan, gak nate sare, gak nate turu sing dipun terangaken kali panjenenganipun Kiai Haji Ismail ndak. Tapi alat dawam selalu mudawamah, langgeng mulazamah oleh sambung nang Allah waktan ba'da waktin fi kulli hal fi kulli makan fi kulli zaman. Di mana kita berada, beraktivitas nopo mawon kula mbek panjenengan, mulai zaman dulu kala sampai zaman now. Napa, Pak? Zaman hati rohani yang pernah dan sudah ditul. Kalau ngomong ditul paham ya? Coro HP walaupun sudah dicas, ada setrumnya,
itu kalau enggak ditul keluar gambarnya buat. Nah, karena enggak ada yang ngetul. Kalau sudah enggak keluar gambarnya, bisa untuk komunikasi napa mboten? Bisa. Iki lho sing ketoke kaya ana setrume, kaya urip tapi hakikate mati. Rohani kula, rohani panjenengan ini adalah titipan. Saking ngarsane zat dipun titipaken dateng kula mbek panjenengan, man arafa nafsahu, sapa sing ngeruripe awake faqad arafa rabbahu, ya kuwi uripe Gusti Allah. Shalli ala Muhammad. Sehingga sing dipun aturaken kali-kali Gus Ismail kala wau, bahwa urip niki mboten uripe dhewe. Gerak niki mboten gerake dhewe. Wa ma romaita idza romaita walakinallaha roma. Wa ma masaita idza masaita walakinallaha masa. Iso mlaku rono rene kuwi dudu karepe menungso, tapi sing duwe menungso. Tapi lek kula mbek panjenengan ini para rawuh enggak sandaran nang zat, sandaran sak liyane Allah, ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Menungso iki nek uripe sandaran sendean nang sak liyane Allah, jagat, pangkat, jabatan, bojo, anak digawe sandaran. Satu saat sandaran iki dipundhut be Allah, lek gak sandaran nang zat Allah. Qul huwallahu akeh menungso akhir zaman iki kehilangan sandaran, kehilangan sendean, sing disendai jagat dunya, pangkat, jabatan, lek wis dipundhut nang Allah. Kadang-kadang mari dadi pegawai akeh sing set set ya dong ki kepingin sugi instan, gak keturutan utang bang diutangi kabeh sampai tingkatane bangkit dilong pusing tujuh kelih. Kalau enggak punya jumpritan fafirru ila Allah, kemana larinya? Nek jumpritan nang dunya para rawuh akeh sing menungso kecelik boleh pitik, kesendal boleh kadal, akeh sing stres. Nek wis stres ora ketemu dokter lan obate, apa maneh gak ketemu tibil kulub wadawa iha, urung ketemu dokter-dokter rohani, meningkat es yang kedua setruk. Betul set ayo naik uske naik setruk hilang ayo hilang ayo kita buke senasana bangkeane gitar dokonge rong jijor, lek wis kena setruk ilang ayumu. Betul ya, apa isone sehat
kula mbek panjenengan sak pola tingkafi kulihal nduk jerone salat nduk jobone salat di mana kula mbek panjenengan ayo mana rohani niru kaya sing dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak kedung mutih dodone dadi putih bersih nek menawa penyakit lan kotoran hati wala tahasadu wala tadabaru wala tajassasu wala tahasadu wala tadabaru lek kapane teleke ati iki dilondre napa bu napa dilondre niku dium terus yae kalau wau dilondre ngangge napa liku lisaien sikol setiap sesuatu niku ada pencucinya nek pakaian iki kotor ngangge soklin lek rikmane kotor ngangge sampo nek menawi wajane kotor disikat ngangge Pepsodent ting nggih to nggih tapi lek ati kula ati panjenengan iki kotor para rawuh dikotori jagat jagat isine dunya kabeh niki dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dunya jifatun dunya saisine iki digambaro Kanjeng Nabi tak seubahnya seperti bangkai batang. Siapa yang gemar nguber mencarinya tolap hakal pun adalah anjing-anjing maknawi. Siapa anjing-anjing maknawi yang ada di kehidupan kula mbek panjenengan? Oh tambah hawamu famasaluhu kamasalil kal wattaba'a hawahu wong sing bengiawan esok sore sing dipikir mung isine bab masalah dunya nggih Bu nggih subhanallah famasaluhu kamasalil kal ya wong sing nguber dunya niki para rawuh itu adalah pemperumpamaan anjing-anjing maknawi sing wujute sing doyan sambel niki siapa mereka? Siapa mereka? Bukan orang lain tapi kula mbek panjenengan nggih napa kula Syekh Hasan Asadili santri-santri ini tidak zuhud tapi Syekh Hasan Asadili piyambak cukup mobilnya banyak, uangnya banyak, rumahnya tinggal. Kanjeng Syekh panjenengan nganjurke datang kita sedaya para santri kapuri zuhud ngedoi dateng dunyo dunyo tapi panjenengan piyambak kok kaya ngoten Kanjeng Syekh nopo sing panjenengan maksud niki Kanjeng Syekh santri ta'al ta'al kamhil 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 ku rinio rinio si santri banyu sak gelas iki nak goni talam iki gowonan mubeng liwat kerajaan pondok pesantren ku ojo nganti tumpah sedetik pun lekon sampai tumpah tak pecat dadi santri cara saiki kon mulio santri akhirnya santri niki melakukan membawa toyo niku keliling padahal di kanan kirinya pondok ini para rawuh
bangunannya indah-indah, tamannya indah-indah, kemudian gayan santrinya juga cantik-cantik tengriku. Tapi si santri gak boleh beto tuyo sing penuh dengan air, gak boleh tumpah, dibawa dengan hati-hatinya putar sampai di hadapan Syekh Hasan. Baru di depan gurunya tidak ada yang tumpah, sotakta, hebat kamu santri. Aku takok naliko seliramu nggowo banyu kok gak sampai tumpah, sing kok delok naliko kok melaku mang ketok opo santri, boten ketinggal nopo nopo seh. Namung sing kawula perhatosaken namung tuyo ampun sampe tumpah lolos para rawuh. Apa yang dikandung maksud pelajaran ini para rawuh? Kita ini hidup nok ngone alam bebrayan, nok ngone dunya kanan kiri ngarep buri menungso ngalor ngidul iki yauma yakunun nasukal farosil mabe kaya kupu-kupu beterbangan sing dideleki gak ndeleki Allah tapi ndeleki gaenane Gusti. Sehingga nuwun sewu dunya sing kaya bangkai batan itu apabila dimasukkan ke dalam hati kula, hati panjenengan ini para rawuh, berarti urip kula, urip panjenengan ini ndak lulus. Tapi nek hati kula, hati panjenengan ini kaya manehe Kanjeng Nabi, dijogo, direksa, eling sak pola tingkah ittaqillaha haitsuma kunta wadiyo sira sahabat nang asani Allah dele ana Allah di mana kalian berada, di tengah sawah, di tambak, di kantor, di jalan waktu nyopir, di masjid, di langgar, belum tentu Pak wong sing sholat nang langgar nang masjid lek atine urung ana sing ngetul. Ngetul niku napa? Bean. Nuwun sewu para. Wis ta masih khusuk-khusukno ya kaya ceritane sahabat nalika sholat nang nggone Masjid Nabawi sing teng mriku dipunterangaken wonten kitab Irsyadul Ibad nggih wonten wonten Durratun Nasihin nika nggih wonten bahwa ada seorang sahabat tapi sahabat ini jiwa hatinya belum ditul kali Kanjeng Nabi, belum pernah dikawal kali Kanjeng Nabi para rawuh. Sholat dikhusuk-khusuk. Sementara pada waktu itu ada seorang sahabat yang istirahat merebahkan badani pun tenggini sebelah pun sahabat yang sholat ini. Iblis mau masuk Masjid Nabawi mau ganggu wong sing sholat, ditegur kalian Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matasna'u ya iblis, awakmu lapo iblis kok muntap muntup melbu metu arep lapo kon iblis? Ya Rasul, kaula badhe ganggu umat panjenengan sing salat niku. Nek ditingali lahire niku KII salate KII kaya iya. Iyo, napa bu? KII koyok, iyo. Allah, tapi sing didep nalika sholat ini
mboten ini wajah tu wajhiyali lagi dudu dhati Allah, tapi sing didep adalah makhluk ciptaane Gusti. Niku sing ajeng kula ganggu Kanjeng Rasul. Lah kok gak kok ganggu, guys. Kula asri. Dateng sahabat panjenengan sing ketingali sare niku ya Rasul. Kidelok niku adalah sahabat Umar yang waktu itu belum mendapatkan titel Al-Faruq. Ya setelah peristiwa itulah Umar mendapatkan titel Umar Al-Faruq. Niku sing kula tangi. Lah iya please. Wong sing salat iki wong sing munajat nang Allah. Wong sing turu iku wong sing atine ghaflah. Lah kok sing kok wedeni sing turu aneh awakmu iki blis. Ketingale sare Kanjeng Rasul. Nanging sirine nyambung. Sirine wasul, sirine shohud dhateng ngarsanipun Allah. Niku ketoke salat. Tapi perasaane mblakrak teko mall, teko Jeporo, teko Semarang, teko Demak Binto. Wong sing salat kaya ngoten niku tekan Kanjeng Nabi. Niku plek kula Kanjeng Nabi. Ngoten jari pleke. Pleke ib. Pleke ib. Subhanallahu Akbar. Tapi tiyang sing atine kaya ngoten para rawuh waktan badha waktin 24 jam duk ninggon dalam keadaan sadar maupun enggak sadar hakikat sirinya sudah ke di sana diantarkan kaya sing diaturaken Kyai Khalil bahwa manahi Kanjeng Nabi niki diantar oleh malaikat Jibril fi maq'adi siddiqin inda malikim muqtadir ikra. Jadi lisan iki tugase maca tapi ati roh rasa bismi rabbik bismi sebut rabbika nama Tuhanmu siapa alif lam lam ha al jaba al jeru lam jaba lam jeru hak jaba hak jeru syariat sak hakikate jasmani sak rohanine wasul sambung istighraq nggone dzati Allah Subhanahu wa taala krana sahabat sing diatur ya ilahi kala wau Abu Bakar ditul ambek Kanjeng Nabi Sayyidina Ali ditul ambek Kanjeng Nabi. Pertanyaannya pertanya Kanjeng Nabi mawon naik turun di Gua Hira nih mboten satu minggu dua minggu dari Kanjeng Nabi usia 35 tahun waktu itu kiswa dirusak sama aneh-aneh ini cara ngirki apa namanya Pak Lurah singonok jeruni lemah ini namanya raya ngertes rayap ngibungi setelah diperbaiki Kanjeng Nabi mirsani masyarakat sak Mekah iki gak wujud menungso dipersani dengan mata hatinya Rasulullah dengan basiroh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menungso nanging gak wujud menungso al insan hayawanun natikun menungso tapi kok ketek wujud binatang hayawan hayawan kok ono akali. Ini yang perlu dimanusiakan ketek menungso tapi dimanusiakan. Jadi ngaji bimbingan rohani ini adalah untuk memanusiakan manusia.
dari mana kula mbek panjenengan untuk memanusiakan manusia? W.R. Supratman, Kanjeng Nabi dipun lahirakan bu istu li utami makarimal akhlak, bengkeli jiwa, noto rohani. Kali W.R. Supratman, bangunlah jiwanya. Baru yang kedua, bangunlah badannya. Menawi kula kali panjenengan yang syariat, yang thariqah diantarkan sampai ke hakikat, dateng arsanipun dat, ini ada pembimbingnya, ada gurunya. Kanjeng Nabi mawon guru rohaninya adalah malaikat Jibril alaihis. 5 tahun Kanjeng Nabi naik turun. Di saat Kanjeng Nabi usia 38, 39, 30 sampai 40, ini terus. Kenapa Kanjeng Nabi kepingin patos ridaning Gusti Allah? Begitu tanggal 17 Ramadan, Allah ngutus malaikat Jibril, Iqra ya Muhammad, sampai 3 kali baru Iqra bismi rabbik. Baru manik Kanjeng Nabi kalbu la yaghful wa la yana. Untuk nguripno jero niki, Kanjeng Nabi memberikan contoh, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Kanjeng Nabi ngekei contoh kayak demikian. Sing diaturaken Yai Khalil tengene kitab Tanwirul Qulub kala wau. Beliau Ahmad Amin Al-Qurdi matur, wa'lam annahu la yumkinul wusul ila ma'rifatil usul wa tanwirul qulub li musyahadatil mahbub illa bil khalwah. Ketahuilah dulur-dulur menungso lanang wadon, la yumkinul wusul, ati roh sirine menungso ora iso bisa wusul, gak bakal iso sohut nang Allah, ora bakal iso sambung dateng ngarsanipun Allah, ora bakal iso tajali nang dhate Allah. Manakala kula panjenengan prosesnya harus melalui illa bil khalwah, melalui khalwah ingkang dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentunya di dalam khalwat ada pembimbingnya, ada pengantarnya, ada pengawalnya, barorawo. Subhanallah. Itu pun tidak sekali. Rasulullah naik turun itu tidak sekali. Nangis berkali-kali. Nek menawi kula kali panjenengan sing dikuatirno kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhwafu ma akhafu ala ummati asyirkul khafi wa huwa arliya. Sahabat, sing tak kuatirno besok nok nggone umatku besok akhir zaman iku bab masalah syirik bangsa khafi. Jelas Pak, nek zaman jahiliyah sing dildep terang-terangan, afara'aitu mulata wal uzza wal manata salisatal ukhra alakumul dzakar walahul unsa. Tahukah kula mbek panjenengan, orang-orang jahiliyah sing didep, sing disembah pada waktu itu adalah Lata, Uzza, Manat, Hubal, terang-terangan syirik jali, syirik jahr.
Tapi sing dikuatir no ambek Kanjeng Nabi umate besok akhir zaman. Bener para rawuh, gak ketok dunyo terang-terangan. Tapi Syekh Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari nyender datang kula panjenengan. Kaifa yusyriku qalbun? Sawarul akwanu muntabi'atun fi mir'atihi. Ya apa roh lan sirine menungso iki iso padang, iso musyahadah, iso tajalli, iso wusul, iso suhud sing diaturaken kaligus Ismail uhtus soli ubadihi syaroba, khusus omben-omben nani rohani ne menungso faida syaribu sakaru. Lewe seru omben-omben nani nang dati Allah sakaru, menungso do gendeng majnunillah wis lali nang jagat sing didelok sakola tingkah namung dadullah. Nek wis faida sakaru tobu, nek wis top niku sawenen jagat bojo papat jari seneng, gak koyo senenge ketemu sing gawe jagat. Allahumma Allahu Akbar. Lu nek wis kapan seneng begendeng nang Allah, fa iza tabuta mibr mi'raj. Ya apa awake dhewe salat as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat ngadeg rukuk sujud tapi rasane mi'raj nang Allah. Qasdut tak yen tak rut gharik fidatillah. Allahu Akbar. Batine mripat. Qasdut tak yen. Sejo nyatakno ilinge sing ditul kali guru. Qasdut tak yen. Baru Allah tarut nuju dalam satu titik. Fidatillah. Dadi nek wis kapan tarut gharik. Rasane ngilem nduk ndate Allah. Latihane ojo njumbul-njumbul nalika salat nek gak wis assalamu alaikum. Itu latihan. Itu latihan. Tapi nek ndok ngone jerone salat jeling bacaan, jeling rekaat, eling dunya. Wong Allah niku merentah ini wajah tu wajah lilladzi madhep nang zat, dadak madhep nang gaenane zat jagat. Ngoten niku ati normal napa ati selingkuh ngoten. Yen apa? Yen apa? Yen apa? Ati seling. Subhanallah. Ditimbali guru mestine salam madep sungkem dateng guru. Dadak guru nih dipeledhi para. Napa namine ngeten iki cara demak napa niki Pak Lurah? Disingkur niku napa namine? Dadi gak madep nang sing gawe nang dat, tapi madep nang gaenane. Iku padha mbokongi Gusti Allah. Apa mbokongi niku? Lek cara Gresik niku meledingi, Pak. Napa? Oh padha. Subhan. Orang-orang niki disindir ambek Kanjeng Nabi, besok umatku masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal hadi. Masjidnya umatku besok akhir zaman hebat-hebat, tingkat-tingkat, mengkilap-mengkilap. Wong sholat lan nggone masjid akhir zaman
iki koyok jajan rengginang nok nggone jerone top ples. Mari sholat di masjid wahya khorol bun minal hati atine gersah. Mari sholat gak madep nang dat tapi madep nang gaenane. Mari sholat gak tambah syukur isine mung ngersulot dok sambat. Kalau tadi Pak Lurah bahwa lapangan ini pernah ditempati napa bawa? Subhanallah. Iku yang ada hubungannya dengan jasmani. Gitu ya. Sehubungan dengan nafsu, sifat kamanungsan. Tapi bimbingan kerohanian kaya ngeten iki adalah hubungan roh dengan dat. Ya apa carane ngelondre para rawuh? Nduk dodone atine menungso iki dilingkari dengan 10 pintu-pintu iblis. Napa mawon iku rek? Secara gampangane engko kena digawe eling-eling nek mule. Siji pintu yang pertama derengki. Nomor loro pintune iblis sing nomor loro serai. Serai niku kabeh konslet niku Pak Lurah. Uwangi masih aku, uang niku masih sarjana, masih umroh ping balak balik, tapi nek kabeli gandeng, kabeli kon, kongon rukun ndak bisa, ndak bisa. Ambek dulure dhewe resek, gitu nggih. Ambek tonggone dhewe gak rukun, apa mana nek wis nek babakan masalah. Masalah itu gak sing tinggalan itu namanya apa? Wari. Ini harus kena bab warisan baru lek gak adil dulure dhewe dibajul-bajul gitu nggih. Tekon dibajul dunya para krana kabeh konsep terengki, serai, jahil. Jahil itu gak meresek adu domba toh. Gak ngawa rasa ademe masyarakat tapi ngalor ngedul ngawa kompor senengane mau ngoborop. Betul? Betul? Lurah-lurahan pilihan lurah gak ono apa-apa botone para rawu gak waras iki para lu ngene gak panjenengan dalen obat tibil kulub dokter rohani subhanallah Allah ya karim. Mari lurah-lurahan dilungkas bupati-bupatian. Mari bupati-bupatian dilungkas gubernur-gubernur. Mari gubernur-gubernuran dilungkas presiden-presidenan. Gitu nggih. Tapi nek dokone kene ana Gusti Allah setiap kita sakampung tonggo sanak rabat bolo tonggo konco masyarakat sakedung mote gak ana uduanan gak monso. Wa nazakna ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Sakampung dadi dulur senara wedi kabeh. Allahumma nek nduk kene ana Gusti Allah. Tapi kaifa yusriku qalbun. Nek kapan gambare mobil dilebokno dodo, gambare omah dilebokno dodo, gambare bojo, anak, putu, pekerjaan, pabrik, sawah, tambak, uyah dilebokno dodo, gendaan dilebokno dodo. Lho cara kaca rasa
dadak kocone ditutupi gambar duwe, gambar mobil, gambar bojo, gambar tok. Kira-kira jenengan nek ngoco ketinggal gambare napa mboten ya? Ndak tinggal. Krana kaca rasane ketutupan gambare ja. Gambare ja. Terus di Baitur Rahmah sing dipun aturaken kali panjenenganipun Yai Khalil Arbaabi, kaya apa polesenya corone memanusiakan manusia di pondok pesantren Baitur Rahmah yang konon tahun 54 beliau almarhumlah Ki Haji Abdul Hayy Muhyiddin Al-Amin ini adalah pendiri dan sekaligus pembina mengantarkan hakikat manusia sampai di zat Allah. Loh, itu melalui khulwat, melalui uzlah. Terus awake dhewe salat kok mlewar sana sini, eling sana sini kaya wong sing salat nduk Masjid Madinah. Iblis ae gak wedi sing diwedeni iblis wong sing turu atine sirine sing nyambung niku wau para rawuh. Allahu Akbar. Krana Sayyidina Umar yang mendapatkan titel Al-Faruq itu juga ditul dibiat kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi aja khulwat. Belum yang sirah perjalanan Syekh Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu. Sultanul Aulia. Kitabe godangan alim al-alamah Syekh Abdul Qadir Jilani. Tapi di saat melakukan salat Allah matur, qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un ay wusulul qalbi ilallah. Ya apa carane alladzina hum ala salatihim yuhafizun? Ya apa carane melaksanakan alladzina hum ala salatihim daimun? Fa idza qadaitumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza ma'nantum faqimus shalah innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Nduk jurene salat Kanjeng Nabi sambung di luar salat fa idza qadaitumus shalah fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ngadeg lungguh sapola tingkah selalu wusul sambung dateng ngarsanipun Allah. Dalam hal ini para rawuh, ini bukan masalah sing diaturaken Yai Khalil bab masalah zikir bil lisan. Lek perkara bab afdhalul zikri la ilaha illallah, utama-utamane zikir nganggo lisan, nganggo lafal, nganggo huruf adalah nganggo lafat la ilaha illallah. Bareng dari guru-guru mursid-mursid toriko at-toriko tuli islahin domahair mursid-mursid toriko sing kalau wau dipun terangaken kali Yai Khalil tengini kitab Sabilus Saiki ada 272 toriko yang di Indonesia iki rois amipun penjenenganipun Habib Lutfi bin Ali bin Yahya. Mursid-mursid thariqah niku adalah cancet tali wanda para rawuh sing nata sing benahi atine menungso sadurunge ana drengki srei jahil metakil gawen open iren saen sentimen ini dilondre dibersihkan dulu baru kalimat thayyibah. Alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibah kasajaratin thayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama. Kalimat thayyibah luk lisan la ilaha illallah, di hati Allah Allah itu masih berupa huruf Allah Allah, masih hitungan
Tapi kalau sudah ditul, dipimpin, dibawa, dikawal oleh guru-guru mursyid, al haqiqatu li islahis sarair, mursyid-mursyid hakikat itu adalah noto nyambung sirine menungso dateng dati Allah. Itu aja nek wis nok ngene roh dan sir sudah mboten pakai lafat dan enggak pakai huruf, tapi di sana sudah fana udzikr. Wonten Syarhul Hikam dipun terangaken, lek wis nok ngene tingkatan rohani, kullu nafasin yadkhulu wa yakhruju bil huduri ila Allah fa huwa hayyun mausulun anillah. Rohani melbu metu nafas-nafas bil huduri ila Allah, dikawal, ditul, disambung, dipiat kali guru, hakikat datang datipun Allah. Ini adalah ruh yang hidup. Kenapa kau hidup? Mausulun anillah, enek sing nyambung no datang ngelesanipun dati Allah subhanahu. Bahai al-maghfurlah Yai Muhammad Solehudi, Allah matur la tahsabannalladzina kutilu fi sabilillahi amwata, jangan dikira mereka-mereka itu mati, tapi bal ahyaun, hakikatnya adalah hidup. Doa kula, doa panjenengan para rawuh ini akan bisa sambung disampaikan datang para leluhur, datang guru-guru kula panjenengan, para pahlawan sebelum dan sejak kemerdekaan, para wali sembilan sing babat agama desa wonten Gedong Mote, mereka itu adalah hidup. Tapi nek menawi kula ilah hadroti di saat ilah hadroti Yasin Fatihah, terus ininya enggak nyambung para rawuh, apa bisa nyampe? Mursyid ini antara lain salah satu menjadi mursyid hakikat, mengantarkan manusia. Ini adalah salah satunya adalah basiratun nafidah, mata hatinya tembus pandang. Kayak siapa? Kayak mata hatinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Kayak apa Rasulullah? Sam'uhu yasma'u sariran qalami basaruhu ila sab'i tibaqi saqib. Sam'uhu yasma'u sariral qalam, gerit-gerite pena nduk Loh Mahfud Kanjeng Rasul pirang. Tangise wong ahli kubur di alam barzah, mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis yantadziru da'watan talhaqahu min ibnihi aw akhihi aw sadiqin lahu ila akhirih. Ruh-ruh yang ada di alam barzah, mata hatinya guru mursyid tembus pandang, kayak Rasulullah delok roh-roh yang ada di alam barzah sing gak duwe anak soleh solihah. Iku di tengah lautan, sing lautan tanpa pinggir, bahlun bila sahlin, lautan yang luas, mereka yang tadiru dakwatan, mereka nangis Pak. Siapa yang dipengok pertama kali? Min ibnihi, anak keturunan kita, santri-santri beliau, bangsa Indonesia ini, para rawuh yang dipanggil mereka oleh nyeluk sedina suwengi alfa marrotin,
sewu panggilan, sewu bengok. Kayak napa ya Rasul? Panggilane wong sing ahli kubur. Ala tazkuruni walau biqiraatil Qur'an. Hei anak putuku, kon biyen cilik tak leliding tak gembol 9 bulan nak. Tak susoni, tak dulan. Tak ngajino. Tak sekolahno, tak nikahno, tak tinggali sawah, ladang, omah. Awakmu saiki berhasil nangger. Apa sliramu gak eling marang aku tak nangger. Aku eling ngono anak putuku. Aku wajakno, aku weselono, aku kirimono. Walaupun sing kok kirimno itu adalah setugeling ayat saka jerone kitab suci Al-Qur'an. Ya Allah. Wa ma'anil Qur'an, saripatine Al-Qur'an majmu'atun fil Fatihah. Diringkes nggone surat Al-Fatihah. Fatihah niku umut doa, donga pokok, pokoke donga. Donga mboken ya surat Al-Fatihah. Berarti kan sakliyane surat Fatihah kan donga anaan. Nggih to nggih. Konon ceritanya 100 mushaf lembar itu diberikan kepada Nabiullah Sis alaihi salam. Taurat diaturakan dateng Nabiullah Musa, Zabur dateng Nabi Daud, Injil dateng Nabiullah Isa. 100 mushaf Taurat, Injil, Zabur majmu'atun fil Qur'an. 30 juz 114 surat 6666 ayat majmu'atun fil Fatihah. Fatihah iku setekonggon. Nek menawa lisane maca Fatihah, atine muka bilatun madhep elingmu nang Allah, roh mlebu metumu tawakkalu ala Allah, sirasamu gawinen wusul sambung nang Allah. Lisan ngucap, ati madhep, roh pasrah, siri nyambung. Ma ana alaihi. Uang-uang sing selamat dungane iso nyambung iku nek bangsa pengucap, bangsa penggawe, bangsa itikad, bangsa rasa nyambung kaya sing dipun contohaken kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek menawa anake atine kene dunya tok biasa ya dadi engko nek salat eling dunya. Nek salate eling dunya, engko lorone eling dunya. Nek lorone eling dunya, nazae eling dunya. Nek nazae eling dunya, pecate nyawa mbek jasad eling dunya, krana sing diilingi dunya. Fa innal jahima hiyal ma'wa. Mampir nang neraka jahim dilondre teng riku para rawuh. Subha rekemengin kula mbek panjenengan yusarul mar'u ma'amana habba benjing kelempaan kekempalan kali Kanjeng Nabi. Wong sing atine kaya manahi Kanjeng Nabi besok akan menyatu bersatu dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Mudah-mudahan kayak demikian. Gak ndelek surga Pak, dikai surga ibadah gak krono ganjaran derek, dibaringi ganjaran. Allahu Akbar. Wong-wong niki sing dibahas iku swarga ganjaran. Swarga iku suguhan. Ganjaran iku suguhan. Jagat dunia iki suguhane Allah, akhirat tenggene swarga iku suguhane Allah. Tapi sing dibahas ngalor ngidul iki bab masalah suguhan. Pak. Biasa jenengan tengene Pak Lurah silaturahmi, mari teng Pak Lurah dadak sing nyuguhi wae.
suguhane sing jenengan tingali pada waktu sila sowan tengene Pak Lurah, sing jenengan delok dhisik suguhane apa sing nyuguhi? Sing jujur mawon, suguhane apa sing nyuguhi? Nyuguhi nggih. Normal. Normal. Nor Allahu Akbar. Nek kapane iso ngador delok-delokan tajali nanggone sing nyuguhi liwat sing diantar sing dikawal guru para rawuh kabeh niki tak luk konduk dateng wong sing atine madhep ilinge sak pola tingkah nang dadi Allah kaya manahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, rata-rata sing dibahas ganjaran swarga wala yatimul janna illa birru'ya, kata Sayyidina Ali. Wong-wong sing donga njaluk Allah mlebu swarga setelah dimasukkan surga, surga yang indah gemerlapan, makanannya bermacam-macam, bidadari seribu yang melayani orang-orang penduduk surga, makanannya seribu piring, setiap satu piring ini seribu macam makanan, setiap satu makanan itu rasanya seribu rasa, bahkan tanaman tanduran wit-wit tanduk surga sana. Konon ceritanya wite oyote nok duwur woi nong minsor. Ngoten niku kula biyen ngaji enak ya gadhek menek. Padahal nek liwat ta reko nuwun nuwun sewu para rawuh wis didudunno kali guru latifah latifah latifatu sanubari ruh sirri khafi dan seterusnya. Duh, woi, ndak ngone latifatu sanubari kare ngerasakno sak pola tingkah para rawuh. Tapi oyote ndukur, rekmane nggo ndukur, akale nggo ndukur, woi nong ninsar. Ngono urip isih kakean ya iye, ya iye, ya iye. Shalli ala Muhammad. Wah, gimana kejadian alam? Kenapa di Indonesia di Lombok di idza zulzilatil ardu zil digunjang kanjeng kalian Allah, itu teguran, itu adalah peringatan ujian kangge kula mbek panjenengan. Kenapa turung yang namanya gunung-gunung ini para rawuh, masya Allah musim kemarau panjang yang kebakaran di Sumatera, di Kalimantan, betul? Masya Allah, ini belum gunung-gunung yang dehem durung nek wis watuk, nek wis gunung-gunung ijo watuk bayar. Kira-kira Demak niki kauntahan apa mboten? Kauntahan apa mboten? Mboten nggih? Mergo tanggane Gresik. Gitu nggih. Demak kota santri, Gresik juga kota santri. Bolo. Kota santri. Allahu Akbar. Gresik wonge seger-seger, atine resik-resik. Tanah lemah sing diinjak wong sing atine gak pedhot ilinge nang Allah. Syekh Maulana Malik Ibrahim Sunan Giri. Lho tanah sing diinjak aulia mawon. Tanahe dadi semen, tanah semen Gresik. Gak tahu Demak iki apa perlu. Wau kula liwat ngriku larang nggih uyahe nggih. Nduk Demak ana uyah, nduk Gresik ya ana uyah, Demak. Dulur berarti nggih ya. Cuma tanahe durung iso dadi semen. Ngeten nggih. Semen
iki manfaate akeh pak kangge kebutuhan menungso salam dunya. Iku nek daerah wong sing sirine gak pedot, wah barokah manfaat. Allahumma. Kotoran ambek sampah dikelola ambek wong Gresik. Dadi pupuk TSP dituku karo wong Demak, gegawe ngemis pari, parine ijo royo-royo, tak senggu penganten. Anyar, iki isone ijo royo-royo, ya pupuke teko Gresik kuwi. Ora ono pupuk Demak ora ono. Gresik. Nggih to nggih. Eh, barok. Kopiae Gresik para. Alimu sirri wa akhfa. Ilmu samar-samar. Ya khofi lutfillah bin lutfi sun'illa bijamil sitrillah. Al-dhikrul khafiyyu la tasma'uhul malaika yazidu 'ala dhikri alladhi tasma'uhul malaika 70 dhifan akhrajahul baihaqi an Aisyah radhiyallahu eling sing nanggone rasa sing diantar guru ke sana para rawuh la tasma'uhul malaika malaikat roke patet sing ditugasi mbi Allah nyatet la tasma'uhul malaika ndak mampu mirengke ndak mampu mendeteksi orang-orang sing dikiri nang ning rika niki para wah niki besok tempatnya inda malikin muqtadir di sisi Allah di sisi tanpa sisi di mana tanpa mana ngono ku ya apa di sisi tanpa sisi di mana tanpa padahal aku nek turu ya jejer bokonge bojoku. Lah aku pinggir Allah kok di sisi tanpa sisi di mana tanpa mana ngono kuwi gak keguru apa gak munyet ke para rawu gitu nggih ana Allah di Baitur Rahmah Jalan Ciliwung 61 santrinya yang kurang lebih 180.000 seluruh Indonesia sampai dari Hong Kong sampai dari Amerika sing liwat pelayaran ke sana kemari masyaallah dari wafat beliau ada yang memberikan SMS di Amerika saya santrinya Ustaz subhanallah subhanallah dunia iki Pak terus yang diaturakan kali latakum saatu hatta yuqala fil ardi Allah kok negara sak dunya jagat wetan jagat kulon iku gak ditanduri santrine aulia ulama warasatul anbiya sing sirine gak pedot nang zati Allah oh dunya iki sudah idzul zilatil ardu zil tapi sepanjang kulon mbek panjenengan Demak khususnya wedung mute Pak Lurah dan sedaya perangkate Pak Lurah kalau sudah belajar ke sana di sana akan diketul oleh penerusnya dikawal oleh penerusnya jenengan nanti akan paham di sisi tanpa sisi di mana tanpa mana nanti akan paham ke sana nek Pak Lurahnya sendiri terus enggak paham gimana rakyatnya. Mudah-mudahan diparingi paham kalian Allah Subhanahu wa taala. Kula mboten ngecap. Zaman Pak Presiden Soeharto almarhum. Seorang presiden mimpin selama 32 tahun tapi rakyatnya tentrem tatara harjo gemah ripah loh. Ndak ada gonjangan sana kemari, ndak. Tenang, tenang. Seorang presiden aja belajar tenggene al ulama warasatul anbiya beat dateng panjenenganipun al maghfurlah romo kiai Haji Abdul Hayy seorang presiden kan lebih repot para rawuh nek dibanding karo Pak Lurah apa mani RT lek dijaejik semo uang niki lho kepengin dunya
lau annali bani adama wadian minad dahab, kok menungso iki kepengin duwe sak hektar sawah sing sumbre teko inten mas berlian, ayakuna habba, kepengin wadiani, kepengin duwe rong hektar sawah sing sumbre teko inten mas berlian. Betul? Betul? Sak sawah kepengin duwe rong sawah. Gitu nggih. Layam la ufahu. Mulut lisan iki mboten enten puase para rawuh. Saiki pecel esuk, engko awan kepengin gule, sore kepengin rawon. Kapan iku puase? Ilat turok. Nek wis dipatoki karo wong kam. Ya Allah, kapan kula mbek panjenengan iki longgare para rawuh? Mudah-mudahan badhe acara khol yang setiap Sabtu malam Minggu Pondok Pesantren Baitur Rahmah selalu tabligh akbar ke seluruh Indonesia. Allahu Akbar, subhanallah. Di sana kenapa? Para kiai yang kitabnya kayak demikian, ya kayak Syekh Abdul Qadir gitu. Begitu setelah masuk di bait guru, banyak para kiai yang menangis. Ustaz, tak kira aku paling sing hebat piye, hebat dhewe. Angger ono kiai debat baksul masalah kecil. Begitu masuk di Baitur Rahmah setelah di bait pelajaran mewek, saya baru bisa sholat Ustaz. Itu seorang tinggal saya agak topi ya. Lah orang-orang biasa ngarit utani dah biasa. Abdul Qadir Jilani kitabe godang alim al-alama meraktekno sholat takbir sambil salam urung iso silaturahim kepada guru syariatnya, guru badek mantek nahwu sorop tafsir satu persatu di silatur kaya nopo guru carane sholat iso khusuk dateng ngarsanipun Allah. Abdul Qadir, wong aku gurumu ae salat sik kadang-kadang ngluyur, kadang-kadang enggak. Kadang-kadang ngurip, kadang-kadang mati, ketap-ketip. Innalladzina amanu tsumma kafaru tsumma amanu tsumma kafaru tsumma urip mati urip ketap-ketip. Aku ecek ngono, Dir, apa maneh awakmu? Tapi Abdul Qadir kan enggak putus asa sampai akhir dah menemukan beliau bertikat yakin kalau Allah jauh di Al-Quran pasti ada pembimbingnya, gak tahu lihat siapa, melepaskan nawaitunya selamat tinggal dunia masuk ke alas berapa tahun? Khomsawa isri nasanatan selawe tahun ngalas Syekh Abdul Qadir Jilani baru keluar dari alas ketemu Syekh Ahmad guru mursidnya diurui atus tobat, diurui usok nawaitul wudu'a, diurui sholat. Setelah kayak gitu baru dibeat, akhirnya suruh melaksanakan di rumah. Wonten dalam Syekh Abdul Qadir selalu tawassul dan tadzakur juga tafakkur. Matur Kanjeng Nabi, tafakkur sa'atin afdalu min ibadati sanatin. Wong tafakkur sak jam iku nilainya jauh lebih baik daripada wong ibadah setahun sing ibadah ngeluyur ke sana kemari. Itu masih hebat orang yang tafakkur yang sirinya nyambung dateng ngarsane Allah. Subhanallah. Berapa tahun sing Abdul Qadir setelah dibaiat di rumahnya arba'ina sanatan. Iki wudune Syekh Abdul Qadir maghrib sampai khatamat lain fajar selama arba'ina sanatan 40 tahun. Lalek kula mbek panjenengan dikene belajar dawamul wudu. Mari wudu kentat-kentut. Terus Syekh Al-Kamis Khonawi matur, ala kullu syai'in ma khalallaha batilun
wa kullu na'imillah mahalatazailu. Ingatlah hai manusia, sungnya ati roh rasa sing digawe eling nang sak liyane Allah khalallahu batilun, hakikatnya urip ki batal tok berharap. Semoga dulur-dulur tenggene masyarakat Pedung Mutih dan sekitarnya, semua dan satu daerah Jawa Tengah melalui pengajian Akbal Khor lalu niki, muga-muga kula mbek panjenengan para rawuh derek idbak dateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo ndandakno dodo roh rasa Jalan Ciliwung 61 Malang. Mudah-mudahan kula mbek panjenengan ditadekno wong sing selamat fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma 10 menit yang saya sampaikan semoga ada guna dan manfaatnya. Pak Lurah, walaupun 10 menit tapi muga-muga barokah tur barokahi, manfaat tur manfaati. Sakmene iki gak ana udhuanan, gak ana mungsu, tapi ikhwanan kabeh dadi sedulur senorowedi. Allahumma hadan masih dalane ciut paribasane. Muga-muga dalan toreko induk dodo padah. Allahumma ide laut, segoro laut, iwai banteng karo urang, muga-muga sing teko iki kaya urang windu kabeh. Masih sak kilo, banteng sak kilo, podo sak kilo nih, tapi larang urang. Margane urang ket mulai cilik, tafakar, do tafakur. Kenapa kok banteng murah? Banteng kecilik, gak tau tafakur, jegudru, seludar, seludur. Pendelak, pendeli, pakaiannya gaya pakaian ikhram putih, tapi awak mundeng gembolopo telek, derengki, serai, jahil, metakil, dakwen, open, iren, saen, sentimen, pangisten, polo. Iki neta kembang no, mangkelan, metotoan, gondoan, gak wawuan, ngerasanian, provokatoran, bendolan, togelan, saweran, oplosan, ngeboman, wedo. Wah, duk kene ono pengajian koyok ngene. Tong kiri kau Pak Lurah, dada ono nyu, pala. Oh. Yang banyak yang mana? Nyu, gitu nih. Kau nak nyupal apa? Illallah masih azik. Kamu ko sing rawan iki atine seluku seluku batok batok. Kamu ko ngoten sampai akhir hayat di husnil ko pun ngoten mawon iki mangke wonten musafaha kalian penerus guru kita. Kula suwun sabar derek-derek mangke musafaha datang penerusipun Haji Muhammad Solehudi. Kemuka belajar nyambung sak pola tingkah wangsul iki beto asan bekas marem mahabbah dateng Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma anzil birrahmata wa ni'mata wa syafa'ata al-maghfirata nahusu khususun l'arwahi aba'ana umatina radha'ana azwajina farabatina wa ahlina jiran jama'atana guru-guru kita Ustaz. Guru syariat, tarikoh, hakikat, marifat. Penjenenganipun Syekh Kiai Muhammad Solehudin Kiai Abdul Hayy, sak guru jama'ah Baitur Rahmah yang sambun guru ini yang kasih kesan, sak anak turun kita muka-muka, sak turun-turun kita tadi putra yang soleh soleh haiman Islam khusnul khatimah. Ij'al auladana wa dhurriyyatana wa talamizana wa ahli baitina wa jama'atana wa ahli qaryatina khususan masyarakat dong mote saluhure sak turune ya Allah jenengan tatasaken tiang-tiang ingkang ahli ilmi wa min al khair wa min ahli taqwa wa salama wal ibadah wal istiqomah wala taj'alna ya Allah min al syarri wa iyyahum min al dhalil. Yassir muyassir tadbir mudabbir sahih sahil alaina yasir alaina kulla asir bijahil basyirin nazir birahmat qabbit ruhina alal iman islam bi husnil khatim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar
wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal sallallahu sallallahu Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wal afwa minkum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.